Usia boleh tua, rambut boleh putih. Ning semangat golek duit tetep membara. Kaya wong kewajiban kok, Mas. Kewajiban ya, Pak. Pokoke dhuwur entuk mabruk ning ngisor ki ngamuk. Wah, iki paribasane ngono ya. Mergo ngayahi kewajiban. Wah. Aku jan bengi iki boloku akeh. Kok iso? Pokoke bengi iki kowe karo aku aja macem-macem. Loh, sebabe Keroyokanku akeh. kancamu pirang-pirang? Ora kanca sedulur, wong kene iki omahe besanku. Walah, dadi sambil menyelam minum air ngono to iki. Ya glagepen to. Loh, paribasane ya karo tanggapan ya karo silaturahim ngene maratuwa, ngene besan. Kok besan? Heeh. Ya tilik besan. Ya iki sing jenenge rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya ngene iki. Heeh ta. Wis diparingi sangu Pak Sumarno. Heeh. Isih-isih iso tilik sedulur. Nggih. Besan. Nggih. Wah, lek nuwun sewu yen seniman niku lho, len tanggapan ning ngene besan, desane besan utawa ngene pokoke wilayahe besan utawa kampunge besan ngoten niku. Nggih. Diparingi pinten mawon niku manut yen perlu malah emoh disangoni mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Ah bener to? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing Wong ngubungi? wis pertama kali iki wis telepon aku lho. Terus? Aku ya ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng, panjenengan teng Sinom Widodo pinten? Lah, niku nggene besan kula Pak. Bar rembugan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti-ngerti bojak. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalahne aku? Lah, mula regaku ora iso mudhun mergo liwat kowe. Kowe iki tak kandhani asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran, Nggih, gitu. nggih. Utusan karo Pak Kami Tua mriki, Pak Nasuka. Nggih. Telepon karo aku, Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri. Betul, betul. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah, perlu. Yen pelawak sinten Pak Dalang? Nganu, yang sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke nu kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebab kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung je urip, mula mang tanggap. Ya omongane ra enak. Anu Pak Marno mbejan golek dalang liya mawon. Niki boten dalang niki pagebluk niki. Sampeyan aja kleru, malah mau jagongan ning lantai 2 iki lho. Nggih. Pak Marno ki paring dawuh malah Dawuh. karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo insyaallah tahun ngarep wayangan melih Amin, amin, ning amin. klasik tanpa dagelan. Kowe ora ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe Aku Cahyo Kuntadi duwe operator jenenge Pak Marno. ya adoh to. Mikmu ki muni apa ora gumantung Pak Marno. Ngono Oh kuwi. iya ya, kowe pancen kae ning ngene lho Mas, ora ribut perkara prebeya. Nggih, leres. Ning sing bakwayo bareng nderek syukur Pak Sumarno anggene syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet. Sinom Widodo Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing alus cukule ning bathuk kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga sing rambute cukul ning bathuk kaya sinome lagi rumpi-rumpi ku biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis trah ing desa kene. Oh, ngono kuwi Sing- ada doanya. Sing angel ki kok kene iki lho dukuhe kok cengklik iki lho. Lah apa masalah kanggene jenengan mung ya apik. Ning ngene Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki. Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengkik
cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik cengkah kuwi ora becik. Utawa cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh. Mula Iya. piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngonceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab wong sampean sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Siki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora? Leres. Nampa kanugrahan kesehatan, rezeki, kabejan dan kebahagiaan mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Do. Donane sing ana kanggo nanggap wayang dalange Ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kuwepro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk keter kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Do yang terakhir do nunggu tekone gareng saka Semarang. waduh. Meksa katut awakmu kuwi. Wong ke takon ki aja sing anu Mas, aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone gareng Tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal imane. Titikane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nggih, leres. Kuwi nek yen wong sing tipis imane, kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu kok diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ya. Ewadene sahnya kalau diketahui oleh orang banyak wong syukuran yo ngene iki Mas sing ngerti akeh. Diketahui disaksikan kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Terakhir anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki harus tetap meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Sik iki abot lho Mas. Iki nerjemake nganti ora bener. Ora entuk tambahan lho Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke. Ayo kudu cerdas. Sugih sanak, sugih sedulur, mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga, mula rezekine ya lumintu. Nonton wayang hobine. Wah iya. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Sapa jenenge? Suyatmi. Iki
Iki Sugih Srawung ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Yat modi arangel iki. Yat kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikoke to. Kuwi lho wong main ngawut ae ora. Penjabaran dari Yat kuwi lho. Kuwi Yat. Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe balekke. Ayo. Sing Yat ki saka tembung kiyat. Kiyat ki rumus jurus. Rumuse supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kene Yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan Suyat, Yat ora nek ki, ora nek kiyate, langsung Yat apa ngono kuwi. Yat kuwi saka tembung kiyat. Ora iso Yat ya Yat apa ngono kuwi. Lah ora ngerti to? Apa saiki apa? Yat to. Yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora kuwi kewajibanmu. Terakhir mi. Yatim piatu selalu disatumi mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong wis dampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora nggih. Ora emosi piye? Ora ngger kebon sego tewel iki galak aku. Wah iya. Ciri khasnya kene ya, Reng. Oh aku pancen sengaja mampir ning besan suguhi sego tewel. Wah. Bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempe, tempene luar biasa. Wis, nek ya kuwi Mas pedese ora umum. Aku ya teko pedes, Pak. Mboten. Lah ciri khas piyai kene kono tur tewel kuwi lek diinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake Pak Gareng. Ya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni besan, mantu anak nonton kabeh ning di lugu iki. Do nonton kabeh. Monggo Pak besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekaten menika polahe lek golek dhuwit. Beliau tahu apa profesiku. Heeh. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane sak aku karo bojoku sisan. Heeh. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Nggih. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto Pak Dalang. Nggih, ngestakaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan Gareng niku lha raine kados ngoten kok. Kowe moyen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Ngapa? Kae ora kae dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Moh. Aku darahku sik suci kok ngawut ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho Pak Sumarno kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinomo Widodo nirhing sambikala mriki. Anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Nduk, kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam. Mas Imam wis, Pak. Ora betah melek mendhi. Ora yen mantuku kuwi kulina jaga kok. Ning ya karo turu. Kene ya jaga saron padha. Tak takoni wis padha cintane. Dasare apa kowe cinta? Jawabane cah nom saiki, Mas. Piye? Pak, cinta mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Cinta itu bukan kata benda, tapi cinta itu kata hati. Wah, iya. Mula ya wis berarti cinta mereka mantep
urip wong loro. Wah, cocok. Wes pokoke omahku saiki doktere papat kowe butuh opnam. Wanci-wanci mondok. Wes, kowe periksa anakku. Ora sudi ya. Periksa anakku ki entuk bonus. Bonus apa? Wes, kriterianya semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Alah gah telek. Gelem ra? Bapakmu dhewe genah gratis ora enek diskone. Loh, aku ki disuntik seumur hidup kok. Suntik apa kuwi? Pokoke ra iso lara aku ki. Wah, Aku tidak akan sakit Ha-ha. karena aku pekerjaanku nun sewu ki Mas. apa? Pekerjaanku tak anggap sing paling pas tumraping diriku. Kok iso? Saya pengen membahagiakan orang lain. Orang yang paling bahagia di dunia ini adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besanya. Ayo. Tak golekne kanca iki mumpung genduk Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Iki Oke. Ya Nduk, Ken. Ayo. Cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Assalamualaikum genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune, Pak. Rawuh Sehat. jam piro ning daleme Niki Pak Marno? wau jam pinten, Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho Piyai Semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sak menten kean niki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung mara tuwane kalih anune tok niku besane. iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci ladan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya to. Cilik apa? Iki pernae putumu lho Pak De Gareng. Oh, Putu. apa ya? Kowe Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh emang lek sampean kelairane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lho ngono nyapa kok ngomong kesusu metu. Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lha nyapa? Tuti adi tamang. Lha nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah tuti iso diinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu Putu ya tetep putu. Sampean ki mbahku. sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Tak dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatin wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to.
Ya wis. Lah iku Nek kan cara bahasane ngono lho, Pak De. bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir Di lambu. Nikan yo. Oh ki cah iki sik enom ya Lah sampean yo suwi ya lek duduhe. kae lho Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lek sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok ha iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kan legae ning kae baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne reng. Pak Sumarno Heeh. bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus Tetap. nikah. Ah, Pak Sumarno nikah. ora. Terus Diapake lho, Mas. Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing Oh, ngomong gabus bareng ki ya sapa? jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Ik Sing sumbing iki bibir. lha mung sing bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Bapak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Ah, Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya tangga Pak keparu. Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didum-dumne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah Betul. kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan Ati. ati. Heeh. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. nah bener bener. Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih, Pak. Amin. Amin. Aku karo kowe ya kan ya. Inggih, Pak. Nggih, Matur nggih. sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udah deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikene genteng iso. Weh, Kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sina Widodo ugi Pak, rawuh. waduh nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarno namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng. Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak. Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo Ora nyeneni Ini apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe. Niken lak ora ngerti. Aku Desa kan gak kene lho. ngerti. Ikan desa kene Sina Widodo.
kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Hei. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparinge sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. iki kurang siji kan? Iki dicangkeng sisan. Iki. Ya terus apa gitu aku arep minggat Pak piye kok. Oh, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Mbae ya manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Pun sampun matur nuwun. Ha nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyaput. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang apa kuwi Mari Kangen. Nggih, nate. Jebul kan nate. Nggih, Lah, nate. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Nggih. Sing klasik dhisik ya. Nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Marane kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kangen rumiyin, monggo Mas. Diaturake genduk niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Joget ya, Reng. Wis
Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Ngoten niku. Ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niki lak beragam. Majemuk enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng ngestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin nggih. Dadi warata tanpa sela ibaratipun sedaya diaturi hiburan Mas. Inggih mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak cucuk. Maksude piye kuwi? Tegese digunake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen. Ngersakake ayang-ayang Nduk. Nah, nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Ayang-ayangan kerep aku. Udu anyang-anyangen. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Nanya apa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Lho kan, tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Nanya apa? Mergo saiki lagi tutup. Wah iya. Aku Kak ngono ki ora perlu digagas wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Karep gamelan iki. Nggih, mumpung kanca-kanca madang. Ojo selek tresna pancene tresna kuwi akeh pacoban.
Dadine Ayo dong. Luar biasa, elo tenan. Rene nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek ra sing ngelapi bapake ora marem. Ya, kaya ngene. Golek dhuwit nduk, ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Kene tak resikane. Ambune apa? Bathek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung komplit. Makane ababe rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah Aku kuwi. jane no apa ngempet, Pak, ket Ngempet to. Lah ya tak sawung kok kudu mutah ngono awakmu. Heeh. anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Hah? Aku ya kemringet. Tak lapane raimu kene ndang. Iki dagangan iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, Wi lho kunci omah. lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan Kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih di Ah, betok Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Nggih. Dipastikan nggih, Pak. Pak Tiang Kari, nggih. Kang Asto Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari Lah iya niki. Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik Oh, iya. Musun kekuatan mergo sik bacutan. Genti artise Madangkara genti Lah iya ditampilke. ngopo iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Nggih, coba kaya Ngateko apa. nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bergandeng erat untuk bersama memajukan Jengklik Sinom Widodo. Maju papat papat, diulang maju papat papat, diulang utang kaki pasti dalam bumi. Pelukis kontur baris, pelukis kontur baris, Pelukis untuk baris, pelukis untuk ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas Nggih Gareng. Mas leres tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah niki pun jumeneng lari kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki anu, kaya ngono nenek moyange kuwi mbahku dhisik. Kowe omong apa? Loh, tenanan desa-desa jenenge Winong kuwi sing mangestoni aku. Oh, simbahmu. Enggak, bercanda. Kaya anu nijuk. Ya, Asli Winong. namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Nggih, nyak iki mau digulung wis. Pripun? Iya. Lah iki kok nyanyi apa? Urung iki mau supote nggih jumeneng ngono kuwi lho. Iya. Heeh, ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe karo minangkane pamundhut ya karo tetembangan. Nggih, leres-leres. Nggih, Miras-mirus. Nggih. Nggih, nggih. Birgita pun rampung anggone
Toto-toto. Nggih. Tata-tata. Tur sinden sakniki niku nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik nggih Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Heeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan betul. sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drat atau kedudukan yang tinggi. Leres, nggih. Iki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Nggih. Supaya tetap lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinomidada dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat mila ngaturake lestari lah ngono Tak kuwi. goleke dalan panjenengan. Iya. Iya, ini nggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu? Apa? Nggak ada. Apa? Nggak ada pamundutan apa gitu? Atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing Oh. ngersake Iya. lagune sing mat-matan termasuk iki mau Lestari. Bukur gunung, Gugur Gunung. Gunung, Oh Sinom iya. nyamat, Nyamat ki mau lah. mari kangen Nek nggih. diselang-selingi karo model lagu saiki. Oh. Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari ya lestantun. Aku Guru Dwijo. Lestari ya lestantun. Nggak boleh lah judul tuh ya lestari ya lestari. Ya karepmu aku Dwijo Waragono apa Pranatacara kok. Monggo Ya. dipun aturaken Oke. Lestari dados Madangkara. Oke, yo.
Bisa ngikuti ta Pak Gareng? Iki suwan apa meneh. Aku tak jogeti mari sing ngendang karo sing bedhok ki ora ngene. Dan iku tak deder. Mula jenengan pas prei ora tanggapan nek dalang live streaming iki dipirsani. Wo garapane ngene iki. Kowe nukoke kuota apa piye? Ora. Aku selalu nonton aku. Oh iya ta. Perkembanganmu iki tak ikuti po. Syukur ta syukur. Yo kadang wis ngikuti terus ki yo jalan terus. Nah. Lah ora kurang sok tanggal 20 yo gabung meneh tek yo. Nggih Mas. Pun. Ora perlu doyak. Nggih. Sing baku lumadi. Nggih Pak Gareng. Nggih. Lah menika malih Bapak Sumarno ugi ngersakaken ngudang dumateng para putra-putra lan ugi para nem-neman ing wewengkon Cengklik ing wewengkon Sinomidada mriki supados dados putra Nusantara ingkang bener-bener piguna tumraping keluarga, agama, budaya lan negara. Nah niki remen niki lagu berisi kula nikmati. Nggih. Putra Nuswantara. Putra Nuswantara ingkang asta sinten? Nyuwun pambiyantu dumateng Mbak Lia Sundari. Wah cocok. Kula ajeng menikmati. Nggih, menikmati mawon. Lenggah mawon Mbak Lia amun jumeneng nggih. Roh mak menyat ngono ae. Siap. Iya. Semengelangku lek munggah ndur gendeng dhek iki lho ayo. Putra Nuswantara, ya Mbak. Anakku sing ayu dhewe bisa pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere Cap meneng ngangkir anakku aja pijer nangis wae anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolahe Cemeneng ngangkir anakku kang tansah nak datinya satria tama lampuh marang nusa enggal menengah anakku welasa marang ibu
nuwun. Matur nuwun Mbak Lia. Nggih. Wah. Wah, jan Bupatmi iki jan. Bupatmi. Eh. Malah kaya bunga tirah yen kuwi. Malah nggih. Nggih. Pancen nika pancen khusus nggo mat-matan. Leres nggih. Mbak nggih. Lia. Nggih. Angelina kae. Nggih. Mila saking menika nuwun sewu sampun ngantos sedaya lagu-lagu dipun suntak wonten ing limbukan Pak Degareng. Kersanipun Niki ngibarate wong mangan ki yen kuwareken malah mbesesek tenggen weteng. kersanipun Dasare jenengan kalih genduk niken niki alhamdulillah kersa ngenteni nganti tekan goro-goro. nggih siap Mas, siap. Niki Tur Piyayi Pati menika kejaba remen kalian lagon lucon ning ya lakone mboten ditinggal kok Pak leres Degareng. kabeh dipun dipun penggalih sedaya. Inggih, mila Kepareng saking. kula istirahat rumiyin. Nggih, monggo Mang ngopi-ngopi riyen mriku. Nggih. Ya nduk nerakit bebarengan tumuruning Kalimasada muga dadi srana ijabah lan barokah tumrap keluarga ageng Bapak Sumarno. Ayo